paem. Ngene iki lho pemirsa pasanem. Kae lho. Rada dicupuk. Kebiasaan nih Dwi. Nek bari ra tau diberesi. Terno. Wis bar salim iki selemat. Kok iso wis direstui mae, wis didongakno mae, pinter. Sangone meng. Ben kok malah mulai mlaku kowe. Ben. Adine seneng mlaku kowe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak lanang ning omah wis saiki kaya ngono kuwi. Iki make ya persiapan mau nyambel teri pemirsa ya, nyambel teri. Tak campur tempe bus soalnya ben tambah akeh. Iki mau ape tak goreng ki buse lali gak duwe tepung terigu. Karek tepung beras ada kan ora cukup pemirsa ya. Jadi tak campurnya disambel terus kelan. Iki minyaknya ya bekas sambel lemang. Jadinya ya gak usah perlu dibuat. Maksudnya tidak perlu dicuci lagi. Sambelnya. Mbah terine mbah asen ora. Itu. Pedesan pemirsa, tambahin lagi.
Engko lak dicungkiki. Terus sampai sat baru dientas. Terine utuh-utuh. Gatot digodhog wis pokoke diapa-apakno manut pemirsa iki mumpung wayahe musim udan kena dienggo jaminan iki mendunge peteng banget mek sak karung ape udan lho pemirsa udan gerimis jakete kena barat lho kena barat piye iki untir-untiran dioceki diuncalno ning payon mau mendung ape jeblok kan sak karung pemirsa. Entek Pak berarti. Cek ora? Kurang-kurang entek. Nggih, ndekne wis dhewekno pemirsa lho. Dibikin keripik apa digodhog? Ora sedeng Pak ngene. Apa wong sing cuma tok ya sedeng. Kuwi tok pasang di Ngomongan bisa ngomong gas kayak. Gas telek. Gas. Suntek lah suntek. Cek teno pokoknya depres lho. Iki ape tak gawe gatot. Nek ngene kan kepangan, nek ngenane iki wis entek. Soale yo ono sing doyan. Nek kok meneh pas dolan. Buat gede. Kayak ngene. Gak no, kene sayang. Lotuke boh lho. Kayak ngene. Karek nyuwili. Tulungane ora temok. Kurang ngombo cah iki mangsake yo. Lotu. Medoke tapi gak tok jero iki Pak yo. Tok jero. Tok jero. Promosi yang mau singkong obral. Singkong rena. Singkong rena. Jare sapa? Iki manut diapa-apakno iki digethuk, diutri di tape. Digawe setik lho. Kayak keripik balado. Murah lho yang mau cuma 2.500. Ki dirampes bendang tek
soalnya ora dicirine pemirsa. Si bagusnya lumayan. Oh, gitu. Aku jelek kebablasan. Emang Pak iki sakjane budal mergawe pemirsa, cuma kuwi bature ora padha mangkat. Ya wis balik muleh. Takon jupuk menyok. Iki menyoke dijupuki ae. Digawe gatot. Panas ngono kae digawe tiwul. Berhubung ki musim udan. Dadi yo gatot. Apa dikek buntil ya ora iso buntil. Laran apa nek ngarani? Ngimpet pirang-pirang dino. Mateng kayak gini yo mangane yo di ngoceki menyok tapi mangane yo sate menyok iki. Lagi mateng pangus. Tawang nek pinter ya dibenaken sik. Ngalehku ngalenggon, guys. Ya Allah, Pak, aku kudu bengkong nang kowe ya meneng ae, Pak. Heran aku. Heran iki heran. Mungkin Mbok, Mi, Mami, kudu bengkong. Bengkong langsung. Meneng. Carane kuwi benaken sik. Mulai enak. Iki dipangan. Ribet. Ojo pateni ben mekruk sisan. Ben metu tenan. Ora iso kukus kok apane. Banyu ki. Iya, Bu, pateni wis berarti. Oke ini. Saya sudah gawe iki parut iki. Jelas. Kita minyak ada. Terasi ku tak ingat. Ya pelas minyak iki terasi pemirsa dadi mambune rasa urang. Rasa terasi. Terasi kan urang. Ora, gak bosok ya. Urang. Gak bosok. Nek urang bosok iki lho ngapa kae. Gak bosok. Urang, Pak. Nek iki Pak gambare urang. Nah, gambare anu Lho, piye kuwi nggo thumbnail-e, Je? wis gambar iki mbok gambari sate kambing iki kena minyak iki. Yo Pak. Itu sate singkong. Aku sakjane pengen gawe godhong minyak sapi tapi wis darah tinggi ketoke. Ontok gak wani mangan godhong minyak. Wis gak wani mangan minyak. Ketok ora Pak aku, Pak. Ketoke mungkir ae. Mungkir yo. Ketok ora pemirsa. Pemirsa, mari kita bekerja ngoceki singkong. Tumben yo gak udah, ngondonge gak sido. Nang ngondong pungotan ra sido ceblok. Jadi panas. Terus aku jangkatan tak pas. Tutupno yo. Tak turu ngono andalane. Di aku ora tau turawan kok tak turu balik iki kowe. Nek ngenekne balik iki ngono. Andalane tak turu andalane. Turu ora tau kok. Gak merem. Baru. Wis.
jarene sesuk ki ra kena dioceki jarene pemirsa. Tolet nang sore saya kena kenapa ya pas cuci ra kena. Suwen tolet. Tolet. Enggak, iki dadak kena. Dadak kena. Wis apa ya angel Pak. Soalnya gak ngerotok. Rotok gak sapa. Kerja tak cipane tok ora. Bismillah. Singkong pemirsa, singkong. Aku. Justik. Ning desa ngene iki delok tangane lemah tok ya. Jimplok ae. Vitamin. Kekebalannya daya tubuhnya di bahas apa ya? Gimana tak golek gak enek pambok gawa ya? Remas? Gak enek ning guri mang. Wong desa pakanane telo. Mulane pikirane kaya telo. Anu ngrumpel ae yo. Pikirane kok Itu kan telo gawe mangane roti. gisi-gisi kabeh. Keju. Ya susah lah Pak iki di sini malah alami. Apa? Iya ora nabate. Dicep-noncep ora di apa-apano wis mbah. Telo. Telo. Hati-hati. Wah, titikku melok kelaparan. Iku yo ketok kowe. Tak baru kok Pak. Terus. Nangokno toh tulung. Rene ya? Ya, wes. Tempe sing ikan, saya aku tak ngejari. Waduh, Seh,
Jebleh. Udah ceklah. Oke kok. Lempar dulu. Aduh. Angsi ndek mang arep dalane apa ora ya, Pak? Metu kono mang. Duwi nek bature mara ora semayan kan ya. Dadi kecelik. Pirang-pirang dino kebrujuk ya. Walah balungan. Balungan. Heeh. Tapi teh. Lah karo sita dadi entekno lak wis lah. Oh, dia nangkep di situ. Ya kamu sih. Pakai mana? Aku tek mampu telak lintong. Kak bareng deh, guys. Minggu itu kayak gajekan nih, Pak. Enggak. 5. Kalian yo, cara masak langsung ini. Nah, lah cetakan ini mungkin utuh aja deh. Gue deh sampai. Orang tak ngomong jauh kintoh mungkin tangan. Bapak bisa wangi. Saya ngandak tuh sombong, itu biasa. Nah, berarti paling sak kober mulai dek paling tok 5 wes. Malah wangi padahal nginep.
Sing beres lak wis. Jadi iki wayahe dikoweli dibuak ning dhuwur gendeng. Wis sing cilik-cilik kuwi diweno pedhet wae. Gak usah dirokno soalé stoke dibuak ning dhuwur. Iki cek sakmono. Pitike yo games kok. Soalnya wis ireng. Sing ireng kayake digondoli tikus kok, Pak. Kowe mbok-mbok ning kono cah ora ambek. Garing angkot garing kok.